Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Masker Pemalam pemirsa. Subuh iki aku tangi. Lah nyamuknya akeh aku terus golek lotion anti nyamuk nang lemari tak simpen terus tak olesno nang jojo. Lah daripada gak sutru lanjut sisan ki koyo subuh. Aku kok arep ngeterno gedang pemirsa. Gedangnya wis mateng. Lah sini kita tak imbun di awan, tak jupuk. Soalnya dirubung semut. Yang dinggon iki gak aman. Gimana sing protol lho. Tak terno mae pertama kali nih gedang ulin omah iki uwoh panen amal dapin pengrasakno panenan saka budine sing ngicer kae pake tapi iki mati terus delala udan neh tukul neh sing bekas tunasi kuwi terus tukul terus tak openi ngono tak pagrisak ngono pemirsa terus wah iki kenapa tak weno pake apa tak weno omah merah aku sak duwe bagiannya tapi mau rong cengkeh nyumplis yo sakmene cuma cengkehane mau 2 satu tundun cengkehane iki lho misale cengkehan diangkat ngene ya petak mungkin untuk pak misalnya wis mateng tak weno nah iki ono sing gancet tapi lek cara filosofi Jawa kuwi nek isih bocah urung pernah menikah perawan apa Joko aja sampai mangan ini filosofi ini tapi yo mbuh kena apa kuwi ora roh pemirsa tak lapani soalnya berikut tak salah kulkas masalahnya apa semute engko dientekno nek siki engko gampang kan engko mateng dhewe karek paling sedina kurang dino mateng. Jadi kok nek sebagianku kabeh aku pedine lali ora pembukaan tak kayak pembukaan pemirsa tak simpen tak gandul-gandul nah, aku ben dipangan dapin apa amel nah aku wis duwe ya pemirsa ya bangun sayangku ya sik sayangku ya pemirsa nanti tak lanjut lagi sayangku bangun ya sik sayangku bangun. Oh, ngirim Om Wawan ya. Mandi kong. Oh. Apa dah? Mateng, kong. Tak ibu. Lo sih, Mae masak apa, guys? Oh, Mae masak apa gini arani rendang? Daging lapis. Oh, daging lapis pemirsa. Mae belanja pemirsa. Mbah Kung mau mantok kok ngarit kong. Aku mantok kok ngarit misal sapi ini. Tuh. Pemirsa, Mak Amit. Piye? Hasil panen kebun sendiri, Mak. Yo, kuwi maaf, Nduk yo. Pentil ora tak apa ki jenenge. Nggih, pripun, Mak? Ibu badhe gak dipangan. Oh, nggih. Kurang ae lho sing akeh. Nggih, gak mboten apa-apa, Mak. Mateng wis sampean. Mateng wit niku top protol kabeh. Diparengi gedang uli. Ben ora rasa. Nggih, Mat. Anu, kula pendet dadi pangan codot terus kula imbu, Mak. Wong mbok bene iki lho iki mateng. Nggih. Langsung tak pangane. Lah, tumbas karbit jare bakul ojo Mbak nek gedang iki cumbuk kae karbit blane. Cara ngene iki, anggere janji menis. Ngono ku lho remu-remu mateng dhewe. Ngono, Mak. Nggih. Iki panen pertama ben mak ngrasakno no pemirsa. Raketange sak nyumplis sak didol nggo apa dipangan dhewe. Ya enak legi jas wong. Nggih. Mateng. Enak nggih, Mak. Nah, Mantep ben di lho nek mbok kene ya anak mah. tes wonten jatah melih sak nyumplis iki ben dipangan make. Kok pedang manto? Nggih, Mak. Mam coba. Tinggal golek gas iki, Mang.
Ronggosan gasnya duntek kemang pemirsa. Yo kena akeh bakul cuma gasnya entek. Ana nih. Piye nang pemirsa gas nang kono piro? Sumune piro ae. Sebenarnya gak langka kuwi. Langka terus masak nang pawon iki. Ora go. Yo isa aku piye ya tau. Cuma kan zaman teknologi saiki kan tetep mesti golek iku pemirsa. Pengennya sing apa? Praktis dulu gas. Oke, kita coba dulu. Maaf ya pemirsa yo, berantakan. Coba sih, bismillah. Enak lek. Sampun. Bon mekan kok. Oh, semutnya pemirsa. Ini mau sempatiku. Sempat gak kena terus tak ijo. Oh, wis kena. Gak ketok pemirsa. Yes. Iki mau anu apa? Lek pati jagongan coba. Aduh. Dolan pemirsa. Tapi senengnya mbok dolan kene iku. Nek ning kene iki kan memang trae tempate iki asri luas, tuh akeh juga. Kadang kalau bocah iki seneng golek susah, golek apa segala macam. Apa misah? Maaf. Pemirsa, Jojo turu. Main pemirsa nek arenge mbok nek kene. Oke, Davin main. Iya, Vin. Wis mampu rong. Wis mam. Mam kene. Wis mam. Kok mam nang kene piye? Tak goreng sosis ya. Mah. Ndok kono. Emang Pak dolan rene mbok jare apa? Dolan. Ajak dolan Davin pengen dolan rene pemirsa. Seneng dolan kene yo. Ki Pak jagongan jobo karo lek party mang pemirsa. Tak istirahat dulu. Terima kasih nonton kontenku ya gimana kontennya. Anu pemirsa. Panen yo asine iku. Tapi kan aku mau ngebarno gaweanku dhisik terus dolan merah. Kayak keperluanku tak barno sik, urusanku tak barno sik gak dolan merah. Mak senenge mbung, iku gedang iku legine iki lagi enak ngono pemirsa. Yo alami ya sini iki apa tak jono mateng kowet akan tetapi yo kuwi dipangan dicodot nek wong kene iki ngomong iki kekes. Dipangan codot pemirsa sidone ngono. Tak jarno kok entek lah mending dipangan wong tua, dipangan uang daripada dipangan codot. Ya bukannya wong ini iki gak gelem sedekah karo hewan, tapi kan realistis lah pemirsa yo. Wong ku rencana ben matang wet raket nang dipangan codot siji yo ben iki dipangan ana pira yo winane kae. Wis sampe nyaris wis sampe 3. Yo wis sampe anu tak jupuki tak resiki dadi sing isih iku tak wehno mae. Ben dipangan Davin Amel ben ngrasakne kan sak tundun. Jeneng gedang ulin iki pira pemirsa. Gedang ulin iki yo sakmono kuwi. Ya pemirsa. Ya wis pemirsa ya. Tak tutup dulu kontennya. Wis terima kasih nonton kontenku.
Ya hari ini ngeterno gedang alias pisang panen ben roh rasane. Nang kono kan memang isih ombo kene lahane. Sisih sebelah utara omah iki sik ana nggon sithik diijiri tak openi pemirsa. Mene dicepake mati terus ora penayu tetep semangat hari ini pokoknya aja lali like comment sampai keluarga Mas Goplem lha iku mang pake jagungan kalau lek pardi yo terus aku kan yo jagoan wong lanang mbek wong lanang dadi aku yo wis lah tak tutup sik kontene ya mungkin pengen membahas hal liya kan yo jenenge padha lanange terus mantau ini wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.